đi bị mà bạn mà ăn panas-panas. Tuku apokat gini ya Pak Gino, enak iki. Pak Gino dodol apokat panas-panas gawe es degan anak pokate. Kuwi apa buah naga, Lur? Iki lho sing arepe ngentekne tuyul cilik iki. Hoi. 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 Serba gratis. Nogone teko kandang, ngarep kandang. Pokate lek ngenehi Pak Gino. Wong tanggane. Degane mburi omah. Tak apalah. Sing penting kalal. Enak, Ji? Enak. Enggak. Iki lho coklat, coklatan. Wah, kok nyokot ta? Coklatan. Panase ra UM. Panase liar ngono lho. Dadi yang gawe apa iki? Seger-segeran. Memang tas kungkum ya, bocah cilik. Kepanasan kungkum ning ndi mboe. Mantap, piye iki? Mantap nah. Mantap ngono lho. Nah. Kleru lah mangan ngono kuwi. Enak nyo. Apa-apa nah. Iyo rak nek dicokot ngono kuwi wae lara lho iku. Cis, colno. Colno kleru. Lara lho, Pak. Enak, Ji? Kepetek. Suasane desa yo ngene iki lho. Ijo-ijo akeh wiwit anggur. Saban video malah nyawang ya. Demenen ya. Sebentar. Sebentar, yuk penuh. Aja lali subscribe. Sebentar. Like, sebentar sayangku, share, cintaku. Subscribe. Sebentar. Ya wis ya. Mantapnya. Mantapnya. Cedek nih. Nah, enak nyo. Dingklu. Enak nyo ngono piye? Ndang. Enak nyo. Iki ta. Imam lo. Nak jaluk sendok era Imam. Imam. Enak. Wala. Kelolekan monggo iki sik. Enak nyo piye? Adepane. Nak. Lagi, Mam, di mana? Asih kremus.